dadi anakmu aku. Nah, kowe mungsuhe aku. Anakku nek karo aku wedi wong nek tak liling cok mecicil-mecicil. Ora ngandel aku wong lakon pirang-pirang ngepakem kok sing menangan kari dhewe Bagong. Wong Bagong kok digugu wae. Wis tak tandhake uripe manungsa kuwi ora ajek gilir kemanti apa meneh pakem mau ana menang ya ana kalah. Ana sugih, ana miskin, ana gedhe, ana cilik, ngono kuwi ora bakal mokal. Kanggo nglipur pikir, ayo saiki do seneng-seneng kowe kalah. Tembangan jogetan sing murwat lan kira-kira cocok karo kahanan iki. Oh ya, ning ya sak isaku. Ayo. Gamelan apik, kanca-kanca apik-apik, apa ora seneng? Ya. Mongko waranganane ya pinter-pinter. Mondo mutuk. Isih prawan. Dadi anak. Kuwi dadi anak. Wes. Saiki golek sinden prawan nang ae kok, Kru. Aga iso. Ya Mas ngono tubruk wong. Rekane-rekane Bagong to ra. Temenanan. Wis saiki kuwi lembung beton lembang sing apik. Ning nang silindre ya. Bendingane sepele ning nyamleng. Iya Bapak kuncing mir Oh,
Ini mau jenis gendeng apa ya? Lho, gunjir miring. Gunjing miring. Rumang sapun pas kepinuk-kepinuk kok juga ngerunjal-ngerunjal. Ini jenisnya disesekake. Dua lo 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 lo. Ngono kuwi ping pindho, ngono ping pindho terus tutuane kenong nyolong. Dianteme ngopo? Nyolong kenong. Tutuane ora kok kaya nyolong kenong. Njur digerongi terus. Midereng racaya ngangut lelonon jajan agari supir montor mabur akusir sing ketidur supir montor abang sing tak esir wongi kemang supir montor biru akusir melumba ayu supir montor hijau aku esir duwe bucu merno merno. Supir montor kilat sing tak esir wonge minggat. Supir montor tangki aku esir nek saiki. Supir montor tabrakan. Mengko njuk montore kelumah. Rodane muyir. Supire sirahe peyok. Aku esir nang rumah sakit. Ngoperasi lambemu. Awang montor tabrakan kok domong ate. Ini jenenge Bagong iki cok senengane cok nyelewengke. Lah witekno supir apa-apa kok dipilih, disir. Iki jenenge gending gunjing miring. Mengkono. Aku tak njaluk dolanan. Dolanan apa to? Mintingo pelebem ora ketan ning sedhiwi. Are ngecak dolanan apa? Telegram ya apik. Sakarmu watone aku seneng. Sing bisa cocok. Kowe seneng, aku seneng. Ya, tak tintingke. Sing apik ya. Ya. Jenenge dolanan apa? Numpak perahu layar telegram. Saya kene dikompakake dinggo wong telu. Aning Bagong ya goblok.
goblok pinter nameng perahu layar. Yo konco neng kisik gembiro alera plera banyune segoro pagi yak numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon perahu newis nengah yak piyuk kepiyak banyune pinelah ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrak lesu adek jawil mas jebul we sore witing kelopo salugune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah praja ngayojo suranduwer ya po menungso kok apa nunggang perahu layar kok tekan Surakarta wih randek puno beres oleh api ya jane adik jawil mas jebul wis sore prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk bebarengan nyambut gawe ora kok adik jawil mas jebul wis sore witing kelopo katon ngawe-awe ngono sak lugune wong wanita Bu Bagong duwer kok ngono kok dinggo ora karepa dolanan apa-apa nek karo Bagong mesti ora dadi enak aku sing dolanan apik saki kowe gentenan apa tok tembangi apa ora mumpung nang pelok gending apa jenenge Lolo Gandrung apa Lolo Gandrung ning gandrungi ora gandrung dunya brana gandrung karo adil makmur cacat dibawani apa ora bawani nganggo Semarandana Semarangan
meso nganggo mandek? Nganggo. Jogete yo apik, yo apik. Mongko dasare Petruk yo nek joget gagah. Tangane dawa kuwi apa semarang. Wong kang anger pareme kaya Petruk irunge dawa ngono kuwi wateke nek nembang swara iso lanjut. Nek nek gulu dawa kuwi napase mesti iso dhuwur, iso cendhek. Ayo. Mongko awake dawa, kuwi genane jujur tumindake. Tangane dawa, genane bler kuwi. Bler bler. Mong tangane dawa kuwi ra bler ki arep apa. Mongko mudele ya dawa usura. Kaya mudel parang dilok-lok kowe. Iki gambarake nek mbiyen sing ngethok randha kokeyang. Kowe urung karwan iso padha karo Petruk, Bro. Jajal kayak gini dengar. Nanya tahu sop kalau Petruk sengape? Pelok pas Slendro, eh? Slendro jual, pelok jual. Nek Slendro mumpung nek pelok mumpung ki pelok bem sisan lenabu. Kopi susu, kopi susu mengsek ketek kok. Kopi susu. Kopi kebeneran sing gula batu mau pilih kok
kopi susu paling enak gulane batu. Kopi susu paling enak gulane batu. Ini hari malam minggu. Mari kita sama bersatu. Gonsing dasar sindene ya kemayu. Pemeriksa pirang-pirang. Mari kita sama bersatu. Gaya sing kula kacang kopi susu paling enak gulane kacang. Ini hari angkatan perang. Mari kita sama berjuang. Apik-apik kopi susu paling enak gulane perang. Ini hari angkatan kacang. Walik. Mari kita sama AA. Sama AA kebesar. Orang ngerti kok. Kopi susu paling enak gulane Jawa. Iki iki ape iki. Nusa bangsa utawa njunjung karo Pancasila. Iya to iki ape iki. Kopi susu paling enak gulane Jawa. Sutar-sutir wedang bubuk gula Jawa. Tenan iki buta Pancasila mesti nusa bangsa. Pikire mabuk di bojo tuwa. Enake dhewe ora. Engko ngono kok. Sing kok di bojo tuwa sapa? Di bojo tuwa kok mabuk. Kare-kare Bagong kuwi. Mulane Bagong cok kerep lunga dhewe ngono kok. Dicene Bagong wis tuwa. Ora gemati. Ah iya. Sekarang mana aku harus ngesir anaknya mah keliru biang nih. Reko-reko ayo lah. Mengkoto nolo garing Petruk Bagong. Kowe aja podo keguyon moroto inggal merineo. Ayo sowan Kanjeng Eyang Begawan Abiyoso. Agareng apa? Ndoro Abimanius. Sowan onong pertapan kowe karaku dingendikani sebenarnya. Petro, Lur, kowe gek mrene ayo sowan Kanjeng Eyang. Monggo. Bagong. Lur, kowe gek mrene. Empun ta. Iya. Mang, Lur. Mang, kok kebu. Tak kira-kira Ndoro Abimanyu apa swara Ndoro karo swara kebu kok ora ana bedane. Ayo gal podo cuma dia toto ngadep sang wiku kandare ya. Ya ming welingku wae karo Bagong karo kowe sing ati-ati. Muga-muga mengko tekan kono awake dhewe terus banjur nampa pangandikane sang topo. Ali yo aja lali. Sowan penemban biasa ora kena. Ora kena podo sembrono. Kudu sungkem marang Ibu Pertiwi. Thank you.
kakek ngeladikin pertapan diru tahu iyo pertapan ing sabto argo ingang uspun dan tahun-tahunan pertapan iku satu moro satu mati jalan ngomong lewajib marah manisin batakan pertapan diru tawa awit ing kulit nayung ras marang kamur kaning danmu pertapan sabto argo awit pertapan iku kinepung lung pitu tetapi ngangkul dilenggak wonten ing Bali Patra Bang Winosito Pocapo ingkang kinerusna penting tanto katon buat diking pertapan tiro tahu iyo pertapan ing sabto argo ingkang uskun dan kau namunan pertapan iku satu moro satu mati dalam ngomong lebaju marah manisin batakan pertapan kul tawa awit ing kulit nayung ras malang kamur kaning janmu pertapan sabargo awit pertapan iku kinepung lung pitu pertapan ngangkul dilenggak wonten ing Bali Patra Bahan sang wiku kangus kaluka kepara begawan abiyoso yo sang resi kresna dipaya luya begawan sutikna rikala semanten nampi wiswanutan wayah Raden Abimanyu kadherekan marang para prepat ponokawan sawiya katon tumoto lenggah rupang wayah kepareng kawijiling sabdo sang wiku begawan abiyoso Jangan lupa
cilinga sasongko karena ning jasiro alonangan iko bawono langgeng sing dikatana ular mengkota putuku bocah bagus Abimanyu sawise prayoga kang dadi sowanmu ana ngarepanku padha Basuki kula angka wijaya kula tampi ngratangan kekali pengendikanipun Kanjeng Eyang ingkang rumentah dhateng ingkang wayah nampi pangestunipun Kanjeng Eyang kados mboten kirang setunggal menapa kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken pangabekti sayogi kunjuk wonten ngandhap Eyang. Iyo tak trimo lumunturing pangastutiku tanpa lolo katan sang puteng weni mungkin dados no jimat paripih sekadar manipun Kanjeng Eyang Abimanyu yo nolo garing podo Basuki kula tampi mawi tangan kali pengendiri pisang topengnya rumah dateng abdi dasar kula nampi pangestun pun sangat ya perban kados pinan pingkal hardan kita usahkan niko kepala ngaturakan pengabdi kunjung ngada podo wah kang garing rondo mentes iya nolok garing tak tompong ngun mengaturaki pangabdi pangestuku tanpa lono iya nolok garing kacang-cang putang weni bawa wonton pestoko lumeber wonton peranot jok lu meketo warto iso para bab mateng anak simah kula-kula tiyang buta mboten semar menapa-menapa kedawi nang mijur pangestu sumang den kae kakung den putri medal ngajengan kula nyuwun paring-paring den badar dadi kere mulane tok disengiti ro bojomu wong tekan muka kere karang arep matur apik dadi elek ya semen truk sak anak-anane ming aku e mulane aku matur apik ya mongso patut to. Ya ora ngono. Ya nek apik ya lumayan ngono. Tegese iki sembodole dadi wong tuwa. Nek ditimbali apik ki aku. Petruk padha Basuki Petruk. Pangestunipun sadhi penemban. Kados mboten kirang setunggal menapa. Kejawi saking menika kepareng ngaturaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha. Iyo Petruk tak terima pangestuku tanpa lolo kadancang kucing weni dumawah wontrin jojo dadus no coyong no cayo ijenenge matur marem marem truk ning sing ngarep cilaka kuwi sebabe anggone aku nak nanu nek yo udelmu nyangkali gegerku iki sing ora-ora sing domongku Bagong, kowe podo Besuki Bagong. Anje, pangestani pun Simbah Pinujeng. Sembah pangabekti kula konjo, Mbah. Yo tak trimo Bagong. Pangestuku genti tanpa lono. Lan nggih, tak cancang pucake wek, terus. Nek rambut ki apa terus? Rambut ki yo nek ditembungke kawi weni. Ini nak ming dibasake rekmo nek upama rambut wis warna loro ujungi rambut wanan ayo rewan nek upama rambute kaya buntut bajing ngono iki ayo rejing nek randi rambut kok ndekku iki ayo rendul kula cantang kucing rendel kok juk temenan ora ana gundul kok nggo nyentang yo jari rendul nek ora ndi rambut sirahe gundul yo kula petak wonten mestoko utawa kula tembung dipetak iki dipendem
pengendalian Sang Topo kula pendhem wonten Mustaka. Nani nggih, Sang Topo kula pendhem wonten. Malah Sang Topo kula pendhem kepiye? Wis anggar ketekan ponokawan piyawane iki ning mangkel-mangkel. Susah. Ndara Abimanyu sugeng, Ndara. Iya, cantrik tak trimo kowe mbadekke karo aku. Dek, sing mburi kae ya wong. Wong. Tak kira nek gendul e kae. Kok lenjingi ngono. Ana gendul kok kongono kowe iki dan surat. Ngemat-mate. Mas Gareng wilujeng. Oh ya, waras. Kowe desane tadi wilujeng, Mas. Ya syukur. Panen apa iki? Nganu Mas, ayo Palawija menika jagung cancer. Kan rantese ragi awis Jawa. Ah iya. Nek ya sing apik sing wekel e tani ya. Nggih, Mas. Mas Petruk wilujeng. Ya selamat ya, selamat. Wilujeng. Ya syukur. Anakmu piro, Dik? Nyuwun. Anakmu? Empon tiga e. Loh. Rek dadi mantan rungsu iki anak telu. Enggak nanti gantaun tiga e, Mas. Dia bangetan lah tetapi undang-undang. Anak bujumu kon kabe. Tapi anak yo aja nanti oke-oke. Keluarga berencana. Nek nggih niku jane nggih ane ngene. Mboten nonton hiburan. Saya ngladra. Tak tidak sisa ya. Mas Bagong wilujeng brek. Dipakeke nyelo-nyelo kok mak brek. Ran omongan karo wong kok tabuh kencungan. Aku ndek kanca kowe mah ngisini-sini. Takoni wong nek mlaku bareng. Wah iya. Takoni mesti muni piye? Niku pundutan pintas Mas Bagong. Ya anggapmu ki kaya apa? Karang kaya marmut kok ngono. Madake wong kok sing ora-ora. Mengko to nggih, putuku bocah bagus. Rada gawe kaget rasane pikir wong tuamu. Ku sawise Abimanyu ngadep ning katon larut ayammu bindi tinggalmu. Ana wigati apa kulup angka Wijaya? Iye menawi Kanjeng Eyang ndang dhateng ingkang wayah. Wisuwun kula wonten ngarsa patuko Kanjeng Eyang istanipun sepisan ngaturaken pabekti. Ngungkap kaping kalih badhe nyuwun prisa. Kawontenanipun para pepundhen kula Pandhawa ingkang musna tanpa wangenan tegesipun tanpa wonten ingkang dipun pamit. Ingkang mongko sesarengan kalian kendranipun wulu cumbu madu koro kaki Semar Badraraya. Mugi yang kerso paring pangan diko wonten pundi lenggahipun poro pepunden kulan wonten pundi dunungipun kaki Semar Badraraya. Eyang mulat marang wijilinge sasongko sangking dan ngerti karena ning kasiro alon angan diku utupun gerabi manyu kulon mun wonten paring pangan diku sawise ngaturake kangkol mengkono koyo sendal mayang rasane pamikirku banjur tak gelidah ing kebatinan. Iki pepundenmu Ngamarta. Murtane agi ana alam prihatin. Prihatine para pepundenmu. Iya iso seko dayaning angkara murka. Nanging aja banjur cilik atimu was pamikirmu. Tak kira ora dadi apa senajan tokono nemu kacintakan. Ing batin manjing prihatin besok akhir tembene bakal migunani
marang para putra wayahe. Mekaten Kanjeng Eyang iya. Banjur menawa Abimanyu kepengin bakal bisa padhang pamikirmu. Saiki kowe tak percaya ngelebur laku njaluk peningal jajah desa Milangkori. Menawa lakumu iku mengko bisa ketemu karo wujuding pertapan ingkang kula wujud pertapan aran pertapan Cemara Jajar. Ana sijining pendhita kang gentur tapane lan wening ciptane prayoga Abimanyu nyantrika ana kono suwita marang Sang Mahawiku. Besok akhir kebiri bakal lompo pepadang ingkang talone bisa mangerti marang lenggai poro sesembahmu iya bisa mangerti marang papan gulingi kaki Semar Badralaya Uluk Angka Wijaya. Datu salus karung gotinin usan naliro munyo kamalungsan uring kang iko dikamantian lolo pungas sing mawas lisan lengleng bronto. Sembahanun sanget peparingipun yang sampun kawula tampi mugi dadosna kekanthing dasat keparenga malah ingkang wayah enggal nyuwun pamit netepi ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Eyang. Dina iki jane dina ingkang ora prayoga. Ewa semono yen Abimanyu bakal nglestarekake marang dawuhku ya lakonana. Mengko tak timbul aja nganti ana bodho rencana kang nempuh ana jiwa ragamu. Gonggo-gonggo trigonggo. Tinebena ing bebaya cinangkepna marang Karahayut. Putuku Abimanyu bocah kang tanpa dosa. Jujur ing laku temen ingkang tinemu nemu kembang cepoko gedini sak palimagung patuto dadiyo pengayomamu. Abimanyu kula yang mengko yen medun pertapan lakonono pitung tindak kowejo noleh pitung tindak ojo ambegan minangka kanggo nolak marang bebayaning lakumu ngestokaken dawuh. Engko nek medun pertapan pitung tindak ora oleh noleh pitung kilo dipengi ngambegan bluk wetenge mangkato dina iki ya nggih Abimanyu sing prayitna nyati nggon maju. Sampun lengsar saking pisuwanan kula nggih ajeng nyuwun pamit panembang kowe ya arep mangkat nggih ya tonolo garing mangkato sing prayitna ngati-ati nggih matur nuwun kalian nyuwun sangu. Oh jaluk duit nggih oh iya
aku mung duwe duit 500 nyopek iki. Kono kudu gawe seneng-seneng. Kok iki atur nuwun, Mbak. Yo. Areng yo nolo karo. Wis ya, Dik. Nggih, Mas. Sesuk gak tindak mriki nggih, Mas. Heeh. Kali Mbak Ayu. Ya sesuk nek ora ana alangan tak moro karo Mbak Ayu. Ora mudar nek nang. Kareng iki liat mari jelek putih sok kapan ya, Dri. Wong aku sing jenenge muni njaluk ngono iki jan. Aja nganti. Lah sithik-sithik wong watak tentulang. Ayo. Isin aku nek njaluk. Nek nek utang kuwi gelem aku. Nek perlu malah tak kon nyili duit jam kuwi. Ya apa mengko gelem. Nah, arek mulane kuwi arek kena gawe. Golek pepulih. Ajeng nyuwun pamit, Mbah. Kuwi arep mangkat naning, nggih. Ya kono Bagong mangkato sing ati-ati. Naning, nggih. Anu ajeng nyuwun tulung jeng yun ngampil arto ngampil ki maksud utang. Nek utang aku ra duwe, nek kowe njaluk tak nehi sak pawehku 3000 kula nilar jam regi 7000. Yo mangke nek kurang jaket barang iki kok. Aku ora maido nek iki wong sugih. Ning nek aku nyili duit kowe njur nganti kowe ninggal barang ngono ngarep anakku, tapaku 3 tahun ilang kabeh. Ning nek kowe njaluk tak nehi ning sak palipir manku. Wah, pendhita marake jujur. Sesuk kula anaki. Aku ora tau ngalake duit. Kok tingak-tingak ala kok. Nggih pun nyuwun dhekene. Ning ampun omong-omong kali Petro. Yo, iki mung dinggo sangu kowe. Nah nggih 500. Oh nggih. Nggih, atur nuwun nggih, Mbah. Yo. Gong e, nek aku dadi kowe tak balekke. Watak kentolan kok. Balekke yo ngemis temenan. Dia picek ke randung we. Baik kebisin peranik belocok ni kentolan barang empat ni yo wat dua blok ya. Penemban apa Petro? Ajeng nyuwun pamit. Kowe arep mangkat nggih. Ya kono mangkat to ora liwat sing praitno ngati-ati nggih. Ning aku wis ra ndek duwit. Ha iki mboten dados napa. Ya trong nggih napa? Waton wilujeng. Iya. Wis kono mangkat to. Nggih. Pun nggih, Lebar. Mugi-mugi antro mangih raharjo. Iya. Tentekang. Mula kantane do jajan aku ciloko. Dek, nah. Dia omong. Nonton apa? Kandani ya engko sore iki aku netonan anakku. Aku ora duwe duit. Aku nyilih dhisik nek ana 1000 wae tak tinggali pecel. Kaya Bagong mau kuwi. Ora ndek jam njuk ninggal pecel. Wis aja seru-seru. Nggih, mah matur nuwun lajeng kula nggih berubah. Nek kalih 10.000 kersa mboten. Ayo mah beneran. Nggih, mangke kula jaluke kanca sekri. Wong nek wandane kawulu bojone ndak yo ayu. Anten kalih 10.000, Mas. Ah, syukur. Nek niku mangke lak ditilar, tak tinggal. Syukur nek mboten ditebus. Wis ditebus opo sapa e.
ya. Nggih, kula suwun ngampil nggih, Bruda. Tak omongi ya. Gandeng papar liwat ngalas, mongko nggone rumput, iki tak sinyi dhisik. Besok tak kirim kirene. Aku ra goro aku wis ya. Sida kekenan aku. Ibu Tatantri. Nyiledet karo tengahmu men diduduhi petele. Lah yo koyo gelem-geleme temen. Ya mangka duit le adol mbako. Yo wis ben mengko tak ijo. Ning tenan to nggih. Wis aja kuat. Tawis puno dupa ratus ayo aku derek munggah selanggar pelanggatan. Maneku marang Jawata. Supaya bendaramu putu-putuku Pandhawa kalis ing Durjana lan enggal.